kula pende wong kalih make kok. PCS engko bengi tak weki dobel loro. Niki pun titi wancine sewanteng kraton Mojopahit. Ngono wancine. Sampeyan sakatrine. Lho sampun. Oh nggih nggih nggih. Monggo. Sakniki mboten sak menggali kita tanggung jawab. Sopo kae Kang Suwat? Pesanggeranku ana apa Kula Joko Umbaran saking desa Gambir sedya lan karepku namung badhe suwita ngabdiaken jiwa ngerti pawitaning suwita ngertos sinuwun apa wae cengkir kenceng pikir ngene Baran kok madhep lan mantep niat tak tampa pasuwitanmu yen kelakon kowe mateni Kebo Marjo iki saking Mandiring ana ing Grati kejaba tak angkat dari prajurit sok bakal tak dapke lan putriku. Kula sagah sinuwun lajeng benjang menawa panggen kula bidal ngayahi jejiban. Aja kesuwen bareng tindakno kewajiban. Pangestu panjenengan kula suwun. Dia menambias putri, nggak mus kakor mus akan munggaran. Dia leres nusinuun, tireng-tirang putra penjam niko bios putri. Putut soko jadi penggalihku, kan? Iya. Menengatan jelas apa 10 damai cangkiman, pun aja sampai sinting. Bejeng biosipun pun aja sampai, bios kakung menawa putri. Bios putri sinuwun. Putri. Ini kula napa Kang Modor semenang dia diajak.
sempal bau kiwa tangan. Sampeyan iku senopati saking Majapahit. Ora kleru gayun. Iki Doro. Lah sampean kok ngantos perang kali ini kali sinten? Karo Kebo Marjuwet Bupati Indradi. Sampeyan kalah. Aku tatu arang keranjang, rojah rajeh nganti kaya ngene kok. Pun. Napa sakniki sampeyan sik wani kali Kebo Marjuwet? Getihe ra patek mandes. Sik wani apa mboten? Carane piye ngono dayo? Gampil. Lho. Ranti ono sangisore wong dayo. Sajangkah tetep ngugemi sumpah Brahmana ayo
Marjuet mate iya dongkoyo. Nggih pun mati. Sungune kelakon tak protes. Sing siji malih wujud godho, sing siji malih wujud Dados niki. gelem kok dadi seksi. Ora. Iki ngono godho wesi kuning. Godho wesi. Pedang kunto supaya ayo patine Kebo Marjuet. Getihe katon blambang-blambang ono yon. Nggih ketabang. Gelem kok dadi seksi. Papan kene yen to ana reja-rejaning jaman katelaom blambang-blambangan. Blambayang. Ayo Dawuh Dara. kadipaten grati komlang. Mergo patine Kebo Marjuet. Nggih pun mati. Sapa kang wajib madeg dadi Naradipa? Sing saya sampean mawon. Yen kaya ngono kowe sarujuk ngono Kula nggih cocok. aku bakal jumeneng pangarsa. Nggih. Ning ora mapan ing grati. Lah teng pundi? Tak papanke ning blambangan. Oh, dibayang ning Kanthi blambangan. jimat asma Nggih. Adipati Mina Jinggo. Mati merah. Ayo Dawuh Dara. nggonku menang ana ing rono anggono. Nggih. Iki mupu sayembarane Sun Prabu Bromartunjo. Oh, Monggo kabar sing sakompaya. pripun kabaripun? Putrane Sinun Prabu Bromartunjung Nggih. iki Mijil Putri Oh, kang sesilih Dyah Ayu Supositi. Dyah Ayu Supositi. Ing mengkone bakal tak gadang minangka dadi garwa. Nggih. Mengko bebarengan tuju tumuju ing Majapahit. Ngoten. Nagih janji ngono ya. Oh, ngoten. Iki kula namung sedika dawuh. Nanging sadurunge aku lan kowe tumuju ing Majapahit, Nggih. ayo awake dhewe sagutra ketoprak siswa budaya. Nggih. Nggone makarya ana ing desa Cendana. Ngoten. Tansah kalis ing Sambikala. Amin, amin. Murah sandang lan papan lumeber ana ing desa Cendana. Amin. Luweh-luweh ingkang hamengku karya. Amin. Slamet sing nanggap. Amin. Slamet sing ditanggap. Amin. Ayo yo dene. Monggo Dara.